Kulo mun telepon kali polsek niki, kali kapolsek e karo karo kanit reserse-ne Pak Widi. Oh nggih. Terus ya arahan sing puskesmas kon langsung dibeto teng Rumah Sakit Banyumas. Iku pada ruku wong gak motor iki. Mau jere cawat nang lor cecep kecawat dol kok nang kono kidul nang kono cawat dol terus nang ana ngon sekolahan iya Pak bojo wadon tampel rumah sakit malane keluarga kan daripada anu di mana rumah sakit bae anu ya ya ora gelem ya Pak yang pengen minum wis minum iki wis minum wis minum Pak anu nggo mubahan blok iki kita evakuasi ke RSC. Oh ya, bagus. Ahmad Dhani. Teman-teman tadi itu pagilah saya ketemu orang ini lagi jalan arah ke utara. Dia ini habis nendang pengendara lewat perempuan terjatuh. Tapi kan nyawa apa-apa, gue kan nyelam pernah kiye. Dan pernah dua orang perempuan lah dicekik lehernya. Makanya mohon maaf terpaksa tangannya kami borgol karena ngamuk-ngamuk. Dan di samping situ itu ada Babin Katib Mas Desa Beji dan ada Mas Saprol yang pakai baju hitam. Saya baru pernah ketemu Saprol itu. Mas Aprol. Mimi. Mimi, Ma. Dela. Mimi. Dia namanya Darso, orang Ketenger. Kita lagi nunggu konfirmasi keluarga, nanti kita baiknya gimana, mau dibawa pulang atau kita bawa ke rumah sakit jiwa. Ya, Kang. Ini membahayakan lah. Sempat motor itu lagi jalan ditendang sampai terguling dan terjatuh. Terus dua orang perempuan juga dicekik. Makanya tangannya diborgol. Kenapa? Takutnya nanti mukul orang atau gimana? Ngamuk-ngamuk tadi. Sok Bali ya. Ya. Tadi sempat diludahi mukanya. Balik ya. Ya. Balik bar iki maring rumah sakit. Wis duwe bojo rum jenengan. Wis. Hah? Bojomu siapa jenenge? Ahmad Dhani. Bojomu kok? Bojoku arane Darso. Darso kan aranmu. Bojomu siapa? Bojone Ahmad Dhani. Bojomu siapa jenenge? Bojone Ahmad Dhani ya bojone. Iya. Bojomu siapa jenenge? Ya, kok pada bojomu siapa jenenge? Bareng-bareng arep dibagi loro, adil. Omahmu ngendi ketengere? Arep dibagi loro adil. Eh, ketengere omahe ngendi? Ketengere omahe ngendi? PRK Yahudi.
Bukan gini, Pak. Iya, tokoh-tokoh, buktinya. Ambil. Ambil. Bargane panjenengan iki. Teng mriku ngamuk-ngamuk, Pak. Gunane di situ kok ora wani bali mring desane nyu. Karepe kepiye iso? Siki. Iya, kok bali desa nyu pen temu biunge. Oke, biunge wis meninggal so. Iki utusane biunge iki. Biunge wis meninggal. Iki anu rebutan iki. Biunge wis meninggal. Ngerti? Berarti selama ini nang melung. Biunge wis meninggal ngerti? Melung ngene sinten? Ana apa dalan? Nang bae nang kebon. Kembali desa to, Pak. Biunge wis meninggal. Ngambil bergole sinten iki? Ngene kula, Pak. Oh, nggih, nggih. Iki kula langsung kula bawa teng Banyumas. Oh, nggih, rumah sakit Banyumas, iya. Jadi kulo mentalun kali polsek niki, kali okay. Kapolsek e karo karo kanit reserse-ne Pak Budi. Oh, nggih. Terus ya arahan sing puskesmas kon langsung dibeto teng rumah sakit Banyumas. Iki pada ruko enggak motor iki. Mau jere cawat. Nang ngor. Cecep ke cawat do. Oh. Nang kono kidul nang kono cawat do. Terus nang ana ngon sekolahan iya, Pak. Bocah wadon tetep kampel lho. Tetep kampel. Rumah sakit malane keluarga kan daripada anu beban. Baru di mana rumah sakit bae anu? Iya. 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 Oh, ora gelem ya Pak Dos. Yang pen minum. Wis minum iki. Wis minum. Wis minum Pak, anu nggo mubahan krok iki. Kita evakuasi ke RSC. Ngene bae tapi kan Baik. Apa? Terus. Apa? Belum. Jenengan ana sing nembur anu, Pak. Awasi, Pak. Mbok menculat janen. Ora ya. Kok kemarin anakku sojor. Ora ketemu. Kok ada Afriko? Nggih. Mungkin kalau jujuran iki bali dengan. Sito. Nek terang. Mas, tangane dijirit nang anak bae. Anak-anak jirit, Mas. Anak. Maksudnya mbok mlayu lho, Pak. Ora ya kowe. Ora usah mlayu sik iki wis ana. Hah? Wis tak progone di sini bae. Iya, di sikat melu. Oh ya. Sing di bolbola melu. Kok ora jalan kok lepas piye, Tok? Lepas piye gara-gara iki mau jalan mantu. Jadi panjenengan nanti yang mau urus warga nengke ke rumah sakit nengke. Ini Pak Kadesnya, Pak Warman, Pak Wartam. Nggih, padha nuwun nggih Mas. Nggih, nggih, nggih. Bareng-bareng. Monggo, monggo. Sus. Saya sebenarnya sudah lama sih tahu Mas Aprol, tapi baru pernah ketemu lah. Sehat-sehat Mas Aprol, sukses lah. Terima kasih. Ya, ya. Di evakuasi di RSC, mudah-mudahan sehat lah. Amin.